Lek rabar na ya ora tak tekani iki mau. Nek rabar lu nglarang ning omah ya. Jane. Oh, gandeng ya wis ya. Tapi aku ya berpesan untuk Dik Niken Salindri. Kenapa? Nama yang semakin menaik harus jangan lupa dijaga kesehatannya, makan teratur, istirahat cukup. Itu perlu, ya toh. Aja mergo anu kok lali mangan, keri mangan, mangane telat terus ora maem. Ini tadi no aku no belum makan seharian loh mas. Lho ngono kuwi kan aku kok ya ning rasaku kan ya malah bingung to. Aduh Dik Niken iki kok iso tampile iso totalitas maksimal apa gak? Lah kamu tadi nggak mengelekkan aku. Lah iki mengelekane basa endi ya, Rok? Kan biasanya kan kamu mengelekkan toh. Piye nek ngelingne? Yang udah makan gitu. Kok tadi ndak? Oh, tadi masih fokus ya, fokus sama wayangnya ya. Iya, tadi masih Gladi bersih ya gladi tadi. bersih. Sampai lupa sama aku ya. Yo nggak lupa, kan ketemuannya kalau di panggung kan lebih match gitu loh Dik Niken. Oh, gitu ya. Ya maaf kalau tidak bisa mengelekkan kamu. Ya Iya toh, nggak apa-apa. mengelekkan Tadi yang mengelekkan aku udah banyak sih. Tapi kalau bukan kamu aku ya nggak mau makan gitu loh.
menapa ingkang kedah kula paringaken dhateng Paduka Panembahan. Kuwi tinemu Keringer kang baku bakal ndak tindakke dhisik reka dayane Degawan Gudha Sengara iki. Lho niki ngestaken dawuh Panembahan. Sikra kang kala tumingal Putra Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksa sara Maruta Pawana bana maragana ing bojleng-bojleng iblis laknat padha jek-jekan ana Satria Bagus sumlorot saka Dirgantara. Sapa kowe? Pambuh karo aku Gatotkaca aranku. Kowe sapa? Aku sing jaga alas iki. Jenengku Dadung Awuk. Kowe mlaku ngenter apa sing kok upadi, Gus? Aku ngupadi kebon Danu Pancal Panggung. Gus, sumrupa. Tetela aku sing angon wujude kebon Danu Pancal Panggung kuwi mau. Dadung Awuk, mapan kebeneran aku bakal nyuwun senjata pitulungan. Sing kok karepke piye, Gus? Kebonmu tak silih tumuju Ndwarawati, tak gawe serah-serahan rabine pamanku Permadi. Wah, ya jagat ya dewa ya Bathara. Kowe apa ora krungu kabar? Kowe apa ora krungu kabar sing sumebar pawarta Kang Warata? Kebon Danu Pancal Panggung kuwi ora sak baene kebo. Lah kok arep kok nggih serah-serahan manten. Ora entuk. Tak silih ora entuk. Ora gelem nyilihke kebon Danu Pancal Panggung kok lakon tak ruda paripeksa. Weh, lah dalak glak limpamu mati kowe bangsat. Ah. Tak. Ah, aput patek. Ah.
wiwiting Nagasari mulat mangandhap katingal matur nuwun Begawan Anoman ingkang sampun maring pitulungan dhateng kula iya Dadung Awuk sing gedhe pangapurane ora ateges aku bebela marang anak anggere Gatotkaca iki ora ning eling deneling sing butuhke kebun danu pancal panggung iki mau pamadyaning Pandhawa Raden Permadi kinarya serah-serah nanggone bakal Apalakrama kebun danu pancal panggung kuwi sing duwe ora ana liya kejaba mung pukulun Bathara Indra. Inggih sing kagungan Bathara Indra. Kula namung dikengken njagi utawi angon kebo wau. Ya. Kamangka Raden Permadi kuwi wis kaya dianggep anak dhewe kelawan pukulun Bathara Indra. Lan kabeh mau wis antuk idi palilah saka pukulun Indra Dadung Awuk. Oh alah. Lah kula mboten ngerti yo kula ora ngerti nek Permadi isih waris kalian pukulun Bathara Indra. Yen ngono, enggal iriten kebun danu pancal panggung mara gage iriten tumujaning Dwarawati kinarya serah-serahan temanten istaken dawuh Begawan. Hina sumubang Iwang Aruna katinetrane nganggo rapuh sabaning kukila ringkane kara kaketer dinutunganing kung lir sing binipanca menawi mboten sisiping pamawas punika Raden Werkudara ingkang rawuh wonten Praja Singgela. Cekak aos wae Prabu Bisawarna. Aku bakal ngambil wujuding kreta kencana kang tinarik kuda yaksa minangka syarat serah-serahan rabinadiku Permadi kelawan Bratajaya. Lho nggih. Pranyata kreta kencana ingkang tinarik kuda yaksa menika tilaranipun Prabu Dasamuka Duk Rumuhun mangkono Bisawarna lakar kados mekaten sumangga Raden kula aturi mbeta ya ngaturke panuwun marang Prabu Bisawarna. Pola rupa saing kutha sagara kula yen atane mutusa sansri ing
anak Prabu Ndorowati. Pakakuwana Ndorowati muhung nyembadani bebono saka temanten putri. Injih Bibi, syukur menawi Bibi Kunti lan Permadi saged nyembadani bebananipun Adi kula Bratajaya. Permadi, wonten dawuh Kanjeng Ibu. Titiwanci sira Permadi dawuh kelawan Bratajaya kang dadi gegantilaning atimu. Permadi, kula wonten dawuh Koko Prabu. Wis tresna lair batin karo adiku Bratajaya, tresna lair terus ing batin Nduk Koko Prabu. Para gage maju kene cah loro. Kepareng matur Duh Koko Prabu. Serah-serahan kebon danu pancal panggung sampun cumawis. Wujute kreta kencana ya wis tak sembadani. Banjur gamelan Lokananta kang punya ning awang-awang Bukulun Bathara Guru. Kula aturi ngandhapaken wujudipun gangsa Lokananta Bukulun. Kang Rayi Permadi hanuju dhateng Kang Rayi Bratajaya. Kakang Prabu aku katuju dening Permadi. Yah, juti nuju muga-muga manjinga dadi jodhone. Gusti kang akarya jagat megarake payung pengayoman ngunturi kabagyan ngudane kamulyan kairing gangsa Lokananta. Oh. Iki piye iki? Adiku kok malah kok ora beke karo Permadi piye iki? Nyatanipun inggih namung Permadi ingkang sagah nyembadani sedaya bebono. Permadi. Aja rumangsa bagus, aja rumangsa mendhus. Kowe bisa nyembadani beponone Bratajaya. Lakon ngrabi adiku kuwi anggere jebatke kakek bola teori. Wah! Prabu. Mutiar kowe. Anggep apa? Amajara Bratajaya Maranta. Anggepe apa? Wani mboyong katangku Bratajaya. Tanpa disekseni sedulure lanang ya kuwi Prabu Baladewa. Ayo, yen pancen kowe manten ampuh seblakno dadamu. Seblakno dadamu. Tak tibani nenggala yen kowe kuat tegese pantes dadi ipene Ratu Pandura. Kakang Prabu, yen to Kakang Prabu arep mateni Permadi aja mung Permadi wae, babar pisan aku uga patenono. Kakang Mbok Irawati, keparenga paduka enget Kakang Mbok Irawati. Nalika paduka Kakang Mbok Irawati kalian Koko Prabu Baladewa tukaran sinten ingkang ngrukunaken. Nalika Koko Prabu Baladewa mboten saged wangsulan nalikanipun Kakang Mbok Irawati duka sinten ingkang dipun kanthi mbat-mbatan. Kakang Mbok nggih emut menawi paduka Kakang Mbok Irawati mboten kula panggihaken. Nalika kacidra Ratu Tirta kadasar Prabu Kartopiyoga mboten badhe kasembadan rabi kalian Koko Prabu Baladewa.
Sumangga kula aturi hangenget-henget lelabuhanipun Permadi Kakang Mbok Erawati sumangga kula aturi ngenget-ngenget lelabuhan kang sarta darmanipun Permadi. Wah, ndadak nyebut barang ki ngopo Permadi Bratajaya? Apyuk rerangkulan Prabu Baladewa Daladyan Permadi Wasap lena ing kahanan Dewa Bratajaya kasaut kaglandang dening Begawan Godha Sengara. Oh, oh, malih. Oh. Andedel gayung kono marang Risang Rama Dayapati ing Anoman kula wonten dawuh sinuwun Dwarawati manten wedok disaut karo Pendhita Apais Buta kowe tumandang Anoman lho lah kok kula empakno paningal jatimu kae musa lawasmu. Campo Daku kluruk rame kapyarsi Wawa kalong luru pandelian Oh Jreh kawanan ing semune Wetan bangsulaipun Meratandani yen bangun enjing walatalah ana wanara kusita kethek putih merepeki marang aku ayo kowe arep ngopo akut Bratajaya jaluk Bratajaya kelakon mbok kuwadhep ana dhisik iki Anoman Rama Dayapati walatalah aremet dadi nduk pengamun-amun kowe.
Baskara Titiwanci Begawan Godha Sengara Badar sejatine wujud Prabu Godhayitma Sukmane Prabu Dasamuka Wuhun. Ampun manampun aku ampun. Aku culna biangset. Dasamuka ganggu gawe nang tanah Jaya minggat ora. Sapa sing ngangkon kowe Hanyidra Dewi Bratajaya ora ana saka niatku dhewe. Ora gelem ngaku tak ajar aku keset ndasmu. Ayo ngaku apa ora? Ya. Aku dijaluki tulung. Sapa sing jaluki tulung? Ya kuwi Atmajendra Mandaraka Raden Purisrawa minggato bangsat. Wah. Ah! Wah. Kowe isih slamet, Nduk. Kowe isih slamet Bratajaya Permati sapa sing nyidra? Kula inggih mboten semarap Koko Prabu. Wonten Pandhita Apais Yaksa ingkang hanyidra wani Kakang Mbok Bratajaya. Nanging saged dipun wilujengaken kaliyan Begawan Anoman. Loh, lah kae Anoman. Anoman kula wonten dawuh. Pandhita buta kae sapa? Menika membanipun mengsah kula lawas nuwun inggih Prabu Dasamuka ratu ing negari Ngalengka Diraja ingkang sampun abadan sukma. Weh lah dalah. Kok duweni niat nyidra Bratajaya? Sumala atur sinuwun. Awit menika dipun suwuni sanjata pitulungan kalian Atmajendra Mandaraka nuwun inggih Burisrawa. Oh lah kelakuane Burisrawa jebule ngono kuwi. Panemban Koko Prabu duka sampun mboten usah dipun penggalih monggo sareng-sareng tumuju wonten ing Praja Ndwarawati mugi-mugi sami guyub rukun anggenipun paduka sampun kasembadan Apalakrama Raden. Srabagia amangungkung gumyak guyub Bagia amangungkung gumyak guyub niwangoni ranta aranta raton sigra sinangga amosira Adhiku ora sida kok rabi. Slamete Bratajaya ora sida kok rabi. Kowe jare ngomong saguh nyembadani syarat sarana. Kowe saguh goleke bebanane Bratajaya tinemune jebul. Kowe nyidra Bratajaya duwe niatan nyolong adhiku Bratajaya kanthi lantaran pendhita buta. Aku rasudi duwe IP mental kemaling. Wah! Ayo! Yo! Wah! Ah! Kurang ajar kowe. Protot saya arepe kok maling.
jare ana pengarepane Kanjeng Rama Mandara kowe bakal mala kramake aku kelawan Sembadra. Ning nyatane kowe ngajar aku, mbok padhake ngajar kewan. Tegese dina iki gakar wigar tanpa karya enggonku ngrabi mustikaning atiku Mbok Badra. Ya, sumpahe Burisrawa, paribasan jagat iki kukut. Aku ora bakal gepok singgol kelawan wanita sak liyane Mbok Badra. Ora kena prawane tak enteni randamu Mbok Badra. Astabrata.